Tur. Saumur-umur dhewe urung tau mangan enak to. Maksudmu? Mangan panganan londo nganggo duit londo iki. Piye rasane? Sepatumu mangap tuh. Nggo duit iki dhewe iso tuku sepatumu. Ora, ora. Iki duite wong jane aneh iki. Kok kualat? Kualat piye to? Saiki yo aku mbek kowe tuane duit iki. Ton. Pacemu dipani wae lho, Ton, cepetan, cepetan. Ton, duitku ke jebol. Lho. Cepetan nuntur, Tur. Hahaha, kuwi duit londo palsu, Ton. Iki lho duitku. Sana aja duitku rupiah, aku tetep tresno sing iki. Hahaha. Makar, Ton. Rupiah wae iki lho, Ton. Hahaha.